Ning salon, rawat inap ning rumah sakit.
gedhe. Ngono nek dasem cilik. Cilik tapi kan pinter endo. Ah, sing kaya sapa? Angger mbok anu Nek sirahe cilik pinter endo. Pinter endo. Nek sirahe gedhe. Ora iso endo mbok keplak yo langsung kena endo mabul. Lah ya sirahku kejotos terus wong sirahku gedhe. Aduh sing ngomong iki. Abo? Apa bahasanya? Welek. Apa sing abah? Le, jeneng iku wis spesial jeneng panggilan kesayangan. Aja abah. Mama apa mami ngono? Mama apa wong mangane ora kok mbok kon mama. Pacaranku wis ngene kok gemo gajah ngene. Kadolan. Apa lho, Di? Idul ae lho, Neng. Dadi Sedang ketajanan Mbah Sumini. wis ayo kok durung nek, Kang. Weh, jos. Roh semiki kaya roh pelapel. Oh, ini iki sing jenenge Roh Putri Duyung. Iki regane kowe ngerti apa ora? Piro? Iki regane 150 juta rupiah. Lah kek karo kalungku regane piro? Kalau iki rego piro? Kalungku regane 530 penduduk Indonesia. Kok tak ngawur. Nyapa? Aku iki yo gumun karo kowe. Perkarane apa sayang? Kowe iki esuk awan bengi kok nguyur. Wae kejane kowe iki ngene tak bayi. Gatel. Sak. Lho lumrahe sing penting ki lak aku lek kowe. Inilah jenenge Sumari. Apa jenenge nek bojo niku? Apa? Sumani, Suami. suami yang tahu istrinya. Gene. Sing wedok gak meteng, sing lanang meteng. Ning aku gak meteng kok. Lah apa iku? Iki usus mekrok. Nek semono gedene. Iya wong Gek kowe penyakiten iku, Kang. penyakit tenuntung piye wong aku anggar ngombe ususku mak teruntung. Ngawur. Aja kuwatir iki wis tak gawekno piyaan lho. Piyaan. Kang, kowe gak ora kangen aku lho, Kang. Ora sedeng. Ya biar aja. Kowe iki gak ora kangen aku ngono apa piye? Abo, Apa le sayang aku? umpama aku kangen kowe. Iya. Iki ya ora terjadi apa-apa wong porsine urung dadi. Lah kok iso? Lah saiki awang mak klek lho ora tutup. Baleni jare baleni. Plek lho. Lah nek kamu juga, kamu juga. Aku kok kaya tau roh iki. Apa? Oh iya, Apa? sapine Kang Marjan. Aja kurang ajar. Lha aku kok mbok padakno sapi. Bos Marjan dek tuku sapi yo ngono. Dadi akeh lah. Lho. Ah, iki rego piro iki ngono? Babonan ngene gane larang. Larang apane wong babonan angger diwori ngentat-ngentut tok. Ayo duduk, Abu. Iki dhuwur tak sono iki. Wis kono. Nanti kalau ada maliying Omah iki darah dipasang ya hasil karo sumuhe ngene. AC, aja kuwatir, tak penyete. AC nganggo remote kok. Ya aku nyetak sumuhe ngene kok. Di ora kan. Ikut wong iku diseneni bojone piye? Lah gene. Barang-barang omah digondol omah. Dek, aja murah, Dek. Murah ta. Iya nawa, anake njaluk mie layakan digowo mie. Aku iki duwe rencana. Rencana apa? Arep gawe pabrik tumo. Ora ana ning dindinggon ki nek ana pabrik tumo iki ora ana. Lah mulane iku pabrik sing urung ngetren ape nyanyi karo Bos Marjan aku. Sak. Pabrik tumo sing ape tuku iki sapa? Loh, carane no. Pabrik tumo aja didol. Pegawene kudune wedok-wedok sing rambute dawa, wegah keramas. Terus Cek tumo. tumo? Iya. Engko nek tumone grendhet, endoke dicipuki. Ya. Dinggo obat usus buntu. Kayak tenanan ta ora? Ora percaya ndok tumo iki nek nggo obat usus buntu. Kok diombe malah mati wonge. Oke, jajane nek ora percaya tumane wong sesuk, aja percaya tenan lho ya. Aku
kuwake engko wong kene do petan terus tumane keplentak. ngawur kowe. Gene ya. Lho ngorati kene jerokok kowe. Iya aku kuwate nek galak-galak. Galak-galak. Wah kok digugu tenan malah sesuk do ngletaki tumpul. Lah iya, aku ki yo gumun biyen ki piye? Sing iki kok jodohno aku karo kowe. Lho rupaku ayu wae duwe bojo bayi tabung ngene. Abuh. Jan iki sing geton iki aku. Lho. Kowe kok geton duwe bojo aku iku? Lho, aku tuwa kono. Wis enom, kowe wis tuwa. Wis tuwa. Lah kowe enom. Lah iya. Kene opo kok aku duwe bojo enom? Lho piye to? Wis sing kudune geton ki yo aku. Lah aku isih enom nek duwe bojo tuwa ora iso apa-apa kaya kowe. Meneng lah, tak pikir-pikir nek lakon iki Pak Marjan ate iso nyindir bose ya. Sah. Kowe kok kondo kok nyindir bose iku? Kok iso nyindir bose iku piye? Lah, tuwa ra dinom. Lho ya. Apa kok kowe tuwa? Aku enom. Nom, bose wis tuwa, bojone enom. Tapi nom bojone bose wong kowe wis matal. Abang, wong wis matang. Ora matal piye wong aku roh kowe adus. Dek ini bokong asakura apik mulus ngono. Kene. Malah ngapal kaya bokong ketek. Bokong apa lu kleti? Nyanyi Jo. iya, ya kan. Jo, lah aku turu, Dek. Kok usah-usah bokongku terus ngono. Alah wong kowe nek aku turu rada kang ada sikile mbok jentik-jentikno. Sing kandha sapa? Kudune kowe ngono ya tanggap akak. Tanggap piye? Sikilku tak jedhet-jedhet to ngono kok kudune kowe ngrangkul aku ah. Lah saku nek kowe nek menawa ayah nemu mate. Ngono kok jenenge aku kok ngekeki kode kowe ya, Kak. Walah, aku engko tak tuku jamu. Apa? Jalian ngetotor. Lho apa kowe? Kowe ngombe yo obat utawa jamu galian kudu. Sak, galian ketotok kalau galian Kudu. lho kowe kok nek ketotok terus piye? Ya kowe ya kudu terus. Karena kok berkatokan aku. Ora usah rencana iki kathake tak musnahno. Terus, Dadi wong iki sak donya ora katokan kabeh. Heh, aja ngawur. ayo Bu, bareng-bareng brayana wong sak donya ora katokan iki lho. Iki bayar sak Malah ketok-ketok tak aku, Dik. Umpama aku bayangno, Hmm. aku ya bayangno goreng Mas Damian. Ya mana? Apa? Aku bareng bayangno ngene wong ketok ayu-ayu ya. Bayangno sapa? Wong ayu-ayu karo wong ganteng-ganteng guri dhewe malah mbokku dhewe lho. Sing iku. Bojo kokok dong iki. Dik, Apa? kemana wis masak apa burung? Wis. Dek ini tak tukokno iwak paus mbok gawe apa? Rica-rica. Tak mau sabuk tuku yo ora entuk. Hiu. Yo ora oleh. Lah, apa? Pak Yu nyaplok kowe. Iwak nusa kambangan. Mana segudi ku? Kuwudi. Ya wis tak masak kae nek ndi. Jangan mericau. Jangan rico. Mbok jangan mericau. Rico Kang, ora rica. Lah, nek bulet kok kowe. Aja rada pedes lho. Nah, Wis ya, ya sarono. aku tak makanan dulu. Sepatu kok digak ngono ora? Kowe ki ape apa kowe ku? Ape mlaku ya? Lah, iki lak ini lek Kang. Sepatune Mbah Jah tak nggo. Bayi. Sepatu kene kok pape karo kene. Lah sepatune Mbah Ija jaman nom-nomane ijek. Menawa mangan. Kok nek bar mangan tengah parek gak mati ya. Jangan kene. Ora sayang ora. Ya. Ora sayang.
zebra lalu lintas ngene. Kowe Nyai, wis aku tak dahar dulu. Abah. Ono. Iki jelas pengaruh. Sing jejeg ngene lho. Oke. Kang. Abah. Lama ngendi? Abang siapa? Ora kena. Sekene. Iki pipi tandas. Iki pipi. Kok tumotok ngene? Adem. Sayang. Batok. Tak ambil. Malah tak pikir iso kaya iwak lohan meh kolok. Aja ada makasih banget ya. Oke. Kok beda keselak kowe? Arang endi? Iki jelas ijahno pengaruh katok ini. Iya. Iya. Heh? Maria? Golekno to dulu. Iku lho sing rupane biru apa jenenge? Anu blasteron apa sing panas-panas lho. Wes. Gara-gara kok malah kok rene ingget-inggetane blas iku. Biasane bokong iku ora sing kiwa neraka, sing tengen swarga. Tengahe jembatan Siratal Mustaqim. Iki kok reper. Ya. Bojo beto yo ngono ku. Wis bendang mangan, bendang warak. Ora wis parek tak turu. Aku tak biar aman karo pacarku. Kula nuwun. Monggo. Aku rada panik. Di. Lho kowe iki dulurku. Lah aku bojo mek ngundang dulur. Kok bento? Bojoku ndak lestari aku lho, Cak. Niki kan ora dadi bojomu. Oh iya lah. Aku dadi mbakmu. Bojo. Ali aku tak kira ora lakon ketoprak iki mau. Bojo iki lagi nyisar ah, Mas. Sing dhuwur ki lho ora. Kok tekan ning nggonku iki ngopo? Ketoprak. Wes, Bar. Aja ngetoprak ah. Ya dhuwit to. Ya ketoprak ya golek duit. Kowe iki kok mlebu masuk ki aku ngopo? Golek kakonmu. Ngene lho, anu jenengem sapa lek? Aku kok gila. Sumpah lho kok sing bengi iki akeh ra umum. Aku dhewe yo mumet sing aku kok. Kowe iki arep ngopo? Ya sepisan tekaku. Aku iki kangen karo Kangen karo aku. sampean. Ana apa kuwi? Tak kandhani. Mumpung kangen iki ra ono. Mumpung kakangku gak ana kowe njaluk tak demeni. Demene iki piye? Lah apa? Ora, kangen iki tak wong jahat eh. Lah kowe nek kene kowe iki tak arep tak wek-weki kowe engko. Arep mbok wek-weki. Tak wenehi sing inuk-inuk. Arep mbok wenehi sing enak-enak. Apa Mbak Yu iku? Ya wis mangan, Mas sama apa? Mangan. Kowe lak lesu ah. Wah, kok yo ngerti ae nek aku rong mangan. Kowe lesu tenan. Osu Mbak Yu. Ngono tak ini kene yo. Sampean masak apa emang?
masak daging. Nek ana rica-rica kudanil gak ana Mbak Yu? Nyapa kowe ku, rica-rica kudanil. Tenana ya tak cukupna ya. Ya Mbak Yu wah, duwe Mbak Yu kok apikane ngene lek cacah. Wis sayu, apian. Ora kaya kakangku. Wis medhit ra umum, ra tau. Di. Kowe tak kei mangan, kan hati pangan. Mumpung kanganem ki ra ono. Oh, lah nek iki wong sugih ngirit iki. Ya gene. Mosok ra enek apa-apane lho. Tak kandhani yo, iki mang aku jane masak daging. Ning mung sithik dintekno karo kangamonone sego tok ya wis ra apa-apa yo, Ger. Ngono yo, Ger yo. Ya wis Bayu pamangane. Wis sego tok lah yo enak. Wis sego-sego tok lah waton aku iso mangan Bayu. Hei! Enake cah. Titip beras kowe. Kowe lesu. Kang. Lesu Kang. Abah. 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 Aja abah. Lesu ape mangan? Iya Kang arep mangan Kang. Titip beras kowe. Yo gak. Lah kok mangan? Aja ngono Kang. Wong adiem iki lesu arep njaluk mangan kok, ya dibarke. No no au. Kok ngono iku? Bayu, Apa? sampean iki rupane ayu kok rabi karo om-om lho. Kandhani biyen iku kecelakaan, tak kandhani dhewe. Kecelakaan piye? Kowe pas mendem malah aku mbok perkosa. Jane ku nek sing tak seneng iki ora kowe. Lah sapa? Sing tak seneng iki bapakmu. Yo parani kono wong wis 7 dinane. Kowe masakan ala kadarnya. Iya. Mangan? Iya Kang. Kepengin mangan? Kepengin Kang aku 3 dina rong mangan kok Kang. Tenang. Mangan kok. Tak dulang ya. Ngaran sampean keapian lek Ya Kang. aku. Lihat kene cong tiang. Ngene yo. Adikku sing ganteng dhewe. Kowe lak yo kangen aku to Kang. Ah, katrimo kangen jengene dulur iki nek ape apa jengene ngekeki mangan iki mbok kandha aku. Sak wayah-wayah nek bocah kepengin mangan. Ngene yo gadoh. Dadi lawohe iku ben ketok. Mesake tengah lesu. Lah iya apa eneke iki lho mbok kon mangan bocah kok ya ora pantes nyulak sik. Ben ketok rata. Nek kira-kira mangan sego beras ora doyan iki campuri. Campuri apa? Krica apa kawur? Ape apa? Aku malah mungat-mangat kaya kire. Wis akan nanti. Lah jare sampean iki arep dulang aku kok Kang. Lah saiki kok wis mungat-mangat kok bombarno. Nanti wae. Gak sida mbok dulang Kang. Mas, maksudnya mangap. Mas. Kok ngono lek Kang? Ora mesake karo diem. Tega beras kowe. Merong mangan oleh kumber gawe rino wengi. Sikil tak gaweno sikil. Sikil tak go sinasi Iya. sikil. Iya. Ora roh. Ngarep tak nguri. Nguri tak ngarep
dhuwit ki aku mbok gebak. Iya. Mbok ngep BRIBCAP CDFG. Iki CD apa? Bang. Mbok gebang mekar. Aku rong mekar ijen mekra. Kowe iki aja ngono kan. Nyapa? Kowe iki ya dulurem dhewe, kok mbok sia-sia ngene. Dulur apa? Lha iki adhem ora dulurem. Adi ra ketoke. Adi tunggal mbok ning dhewe bapak. Senajan to dhewe bapak, iki ya sedulurem ya gene kowe kok mentolo kaya ngene lho, Kakang. Ora entara piye? Kok kurang ajar. Lha ati kok ngene iki, Kak. Adekku ngomong ngene no. Masa melara iki, Kak. Ajar kowe. Ora ana kok ngene kowe yo jual piye kowe. Kurang ajar. Akeh tenan kowe. Sabar yo dino sabar. Mbak Yu, Apa? sampean ganti lap elek-elek. Aku rusak kabeh tak lapane ya Mbak Yu. Tisu. Iku ora tisu. Kowe kok kurang ajar lah kang dipaca asa bulet-bulet tombong. Piye? Adilat. Pedes sik. Lah kowe kok njaluk lak Bayu kok milih sing kene? Lah kok pinu? Aku urung tau lap kono. Aku tau nganggo lap dodo malah nyomprot kabeh kok ra iku. Kok ngono lah Kang. Sampean kok tega karo aku to, Kang? Lah kok ora tega iku piye lah wong perene paling ape nyilah dhuwit. Sego arep tak pangan kok malah mbok siratno aku. Yo biarin Aku ki telung dina iki urung mangan blas yo, Kang. urusan lu salahnya tidak bermangan. Aku iki elek-elek dulurem lho, Kang. Kang kowe kok ora ngajeni aku babar pisan. Ayo tidak mungkinkah aku balonnya. Mbok yo ora ketang sithik, aku ki mbok diajeni diwedeni to, Kang. Kang. Karepen kowe jaluk diwedeni. Iya, Kang. Wong larat iki jaluk diwedeni. Wong larat jaluk diwedeni. Malah kaya kethek. Bojoku nek kaya kethek ngono ya. Sapa sing darani? Aku kowe. Loh, persis kethek tenan kowe. Kok jago bayi. Iki iso kedaut iki biasa. Pak, Bu. Kepae ngerti kethek, Bu? Lah iki lho ketheke. Bu, sing meteng aja kebuk lah. Lah dene kok Bu ning ngebuk. Lho genah lho nglairno kethek malah enak iso gawe kebun binatang. Sing baku no, tidak bisa. Tak kandakno bojoku lho, Kang. Alah, bojo lontot bireh kok. Bojom wong mlarat iki paling bojone mending jekingkring. Kuru roh kucing gudiken. Itulah bojo lu. Ya ora apa-apa, aku mbok sirati sego ora apa-apa wis tak trima. Ning jenenge sabar iku ya ana watese kok, Kang. Lho, wates di Yogya ta ndi? Aku ora duweni dosa, ora duweni perkara lho kok mbok piloro. Kaya sampean iki jaduk-jaduka dhewe, kaya sampean iki kondang-kondang dhewe. Aja mbok pikir kowe wong sugih, aku wong kere njur aku wedi karo kowe, Kang. Kudune aku ngajeni kowe. Lho, ning gandeng tumindake sampean iki wis kebacut. Kepeksa aku wani karo kowe, Kang. Masamu sampean wis kondang dhewe. Pateni lagi, kuatani gorok ngono. Wis jaduk dhewe. Jur aku wedi karo kowe ngono rumasamu. Ora. Terus ae suwen. Aja meneh kok mung kowe. Mung siji. Yen ra trimo. Bom kon rene. Ora wedi aku. Iya, Cuk. Amang-amang piye? Bom. Matam gak melek. Mbok wis modern. Heh,
sikile. Sing aku paham ya. Terus aku pengkor. Iki ketoprak ya. Mbang sing mripate mecicil kaya kirek moloten. Baskom. Piye? Kowe ngirik-ngirikno mbahku. Mbah trekire. Mbahku iki sing nglairno wong tuaku. Kowe nek ngirik-ngirikno mbahku padha karo ngirik-ngirikno wong tuaku, ya ngirik-ngirikno aku. Kok kendel-kendele kowe ngirik-ngirikno mbahku? Mas Kondang, nek trimo aja mung kowe. Bojom kok rene. Aku. Ya, Dek ya. Iya, sayang. Nek perlu bojom kon rene. Iya, sayang. Apa meteng bojoku? Lah timbangane aku ora cocok ade. Sapa ngerti kowe karo iku iso meteng. Ayo, lho kere milih-milih bento apa piye? Lah karo iki lak vitamin ah. Ya. Saya kowe dek bendom nek iso ngene-ngene. Ya dene. Wis sing baku aku ora menehi apa-apa, ora ngelihi apa-apa, ora bakal tak silahi dhuwit. Dadi aku ora mbok sirahi dhuwit. Duwike sapa? Aku iki butuh mangan lho, Kang. Mangan tergawe opo? Bojoku telung dina iki gak mangan lho, Kang. Wong ora Ora dolen iso kowe. bener. Iso mbok ngonti iki dhuwit tok. Ya wis, aku ora mbok sirahi dhuwit ora apa-apa, Kang. Ning eling den eling. Apa nyantet? Nadyan aku wong ora duwe. Ora ngarah iso nyantet. Iki lho pagerku. Apa? Aja bilah apa? Lah aja nek disane aku semati sik kok. Yo engko tak uruki. Wes seneng nek aku mati. Yo, jare ini kan hidup semati. Aku iki urung kepen mati kan nek mbok disiki yo ndang. Aku iku alamate sing urung paham. Piye? Apa? Jupukno pistol. Ora mbok wenehi ra apa-apa. Ora masalah ning eling den eling. Besok yen ana wolak-walike jaman. Wah, apa kaya goreng tahu ae mbok wolak-walik. Apa Mbak Yu? Lemine dedu. Aduh. Uang banyak sekali. So yen aku dadi wong sugih. Kowe nek nganti dadi wong melarat. Aja pisan-pisan kowe njaluk tulung aku, Pak. Ora buta. Aku mbok sirati sego niki tak eling-eling. Titeni engko bengi angger ana cemlorot rupane abang liwat ngarep mau titeni. Sekong Apa? omong amak jemotos. Engko bengi nek ana cemlorot abang ning ngarep omahku. Iya, Tapi nyantet kowe. sing kandha nyaket sapa? Lha iku cemlorot abang ning ngarep omah. Wong nyulok kodhok. Go sorot, go senter iya. Awas kowe. Wes aku tak bali ora mbok silahi ra pateken. Sing ngangkon rene sapa? Hati-hati ya, Di. Mbak Yu, aku njaluk pamit matur nuwun. Wis hati-hati ya, Di ya. Diteni lho. Ora iso metu wong lawange remutan. Buka, aku tak metu. No. Ben bali akak. No. Bidang mulai, ben nyambut gawe, ben golekno beras bojone kok ora entuk. Neng ratan sing nyegat Pak Polisi ana peraturane. Sing gak nggawa helm ditilang. Nek ning omahku sing nyegat aku ana peraturane. Peraturane. Operasi. Operasi apa? Wong ade mikir anggo apa-apa wis tak Ora iso. Nggo apa-apa ya, Kang? Ora iso tidak bisu. Tidak bisa. Yo wis. Kowe iki kliru omongan, Kang. Aku ora nggo apa-apa. Ora nggo apa-apa ya. Iki apa kok kemerutung? Apakah ini? Ora Konangan Mbak Yu. ora apa-apa ya, Kang. Aku mesake karo adiem didol. Nek kowe mesake rabine nadiem. Wes e. Oh iya.
aku kabeh. Kowe kok sekarang ngono kowe? Wis Bayu, Piye, Ji? pancen mbok menawa barang kuwi mau ora rezekiku. Sepurane ya, Ji. Wis ora apa-apa, pek-peken kang ora masalah. Wis aku tak njaluk pamit. Ya, sing hati-hati ya, Ji. Wong lanang kok koyo kowe. Lah ora nek kaya aku ya ora ana wong lanang no. Wong lanang koyo kowe kok ana wis bledek kowe. Bledek apa nyamber tak stop sik. Hup, tepe apa nyamber kowe? Tak tukon rokok bali. Ora ana bledek kok kok itu kok rokok bale. Bledek lah iku sing bakal pom iku piye? Ora ana kok kowe kok ana buang kok lekan. Kok jahat ora karuan karo diem dhewe kok betul kowe. Wong sing jahat iki umure dawa. Kok sepadha sapa ndak buang kok iku kowe. Mulane kowe aja apik-apik ndang mati. Tampung kowe iki mangan sak meneh iki mbedi go mangan. Tur lek kowe iki ya peka. Lah piye? Kowe kudune matur nuwun karo aku. Bagene. Lah iki kok atom kok mene didol nggo apa? Etok-etok iki Mas iki didol payu lanang etok-etok ketoprak iki etok-etok. Bos Marjan iki nanggap ketoprak nganggo dhuwit tenan iki dhuwit etok-etok. Apa sajan ana gak ketoprak iki etok-etok. Bukan Mas tenan yo ora karo tuku. Wis ngene, Apa? lebokno ning Magicom. Duwe dilebokno ning Magicom. Kayak iki bodoh. Kene. Kowe nek mbokek lemari, maling mesti jujuke lemari. Ya. Mesti isine Mas Pices Raja Brana lupute dhuwit karo brankas. Tapi nek mbokek Magicom, Nek iso Magicom. apa tumok maling kok leren mangan? Iya ya. Lah iya. Bener kowe kan timbangan bento ya. Lha kowe nek ngono dikeloni wong bento. Iya ya. Oh, dadi anak idul iku ya. Kurang ajar. Nah. Dol. Kayak neng Magicom kunci, nek perlu pinggire kayak setrum. Yo ben nyetrum kowe. Nek Kenapa nang mburi? wis njajal utang dhuwit ning gone kakangku. Ning ora diwenehi malah kaporo aku didasi yo, Dik. Sego arep tak pangan ae malah disiratno ning aku. Digebyurno aku, delok Adik. Awakku sego tok. Iki mau sampe yo ora keutangan. Ora ento, Dik, aja nesu ya, Dik. Sing sabar. Kok kebangetan temen uripku. Sampeyan ndek dulur siji sugih wae kok mau ngutangi. Jane aku mau ngarep lak wis kandha. Aku ki wis apal karo dulurku siji kuwi medhite ra umum. Ning wis aja dadi cilik atimu. Jejere aku wong lanang aku tak mbudidaya, Dik.
Pokoke dina iki piye carane aku kudu entuk duit ben supaya kowe iso mangan ya, Dik. Kowe arep ning ndi? Iki alas sakmene gedene iki mesti lah kayune akeh. Jajal aku tak golek kayu-kayu garing, golek rencek. Mengko yen aku wis entuk rencek, tak dole tak nggone tuku beras ya, Dik. Ngono kan. Ya wis sing ati-ati. Gong-gong yo entuk kayu sing garing akeh ya Kang. Pandongamu sing tak jaluk ya, Dik. Dongakno aku entuk rejeki akeh. Iya Kang, sing ati-ati. Ya wis, kowe bali ya luwih dhisik. Aku tak golek-golek kayu ya, Dik. Ono. Oh, ya kebangetan urip kula caca. Jane aku ki yo gagasan. Piye? Ayo rene ning desa Palimanan kene iki kowe karo aku ki lak yo wis duwe gelar kaji. Ya. Ayo kowe iki jawaku ki yo tak jak patungan. Yo gawe pondok pesantren yen perlu mengko kae bocah-bocah sing diarani orang dipak karo mbok kae. Iku apik. Ayo kuwi dikelumpukke, apik. Ning ngene. Piye? Paguyuban para haji. Sing wis tau sowan ning Mekah Madinah. Iya. Iku aja nganti congkrang. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrak. Ana tulisan nek kowe lali tak elingke. Ayo kowe mesti talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minaladi ilalah. Ya ora? Iya. Dadi padha-padha kaum Islam kuwi kudu sing rukun. Iya, sedekah. Iku mau kanggo nglumpukake. Piye supayane nek kono ana pondok pesantren ya ayo dibangun sih. Ngono ya sebab kanggo minterake kaum duafa yatim yatim. Nah, supaya ngerti kawruhe awake dhewe syukur ditungake nek mergo saka barokah Gusti iso niru kowe karo aku. Ya, aku saguh tak sumbange 50 yuta. Ora usah dipamerke. Lho jare njaluk sumbang. Ayo tangan tengen aja nganti tangan kiwa werna. Ngono ya. Lho iya. Dadi yen awake dhewe sedekah iki aja nganti diketok-ketokke riyan. Lho iya. Laknatullah ala rasi wal murtasi bebendune Gusti Allah bakal tumiku marang wong sing wah, sing pamer, sing etok-etok nang yen ngono so iki cadang aku ya ning swarga karo kowe. Nek ngono saiki iki kan mesin. Desa mesin.
iki kira Ardioso, awake dhewe sowan. Yo sampeyan ngetokne dhuwit pira ora masalah, wong sampeyan yo wong donyane mbrah, aku yo pira sing penting ora setik mawa itu. Ayo engko kari yaine anu kuwi njaluk sumbangan pira awake dhewe anggere kuat ya disumbang. Lho nek kiyaine saat kuwi mau yo wis pasrah pira apa ora masalah. Ngono lho. Ngono, panjenengan sawan angkat saiki. Kondo ternyata cukup. Beli. Dalai. Wis. Cukup suat, sibat. golek pangan sapulukan ae kok rekasane ngene lek cacah. Kan mongko nggo iki aku nek nganti ora entuk dhuwit, bojoku kelakon mati keleson iki. Ning ben supayane aku entuk dhuwit iki terus kepiye carane? Alas sakmono gedene kayu garing siji lho kok gak enek. Jajan apes tenan. Ayo, jangan. Suara apa cah kae cah? Ayo, ayo kono wong aku tak ndelek. Lebok kene gua. Siji, telu, siji tutup. Gua sinsani iki sing ngerti mung aku lan kowe kabeh. Liyane ora ana sing ngerti. Aku iki malah gumun. Gumun wi? Jebul lakone aku kowe wong telu. Wis ora apa-apa. Metu terus. Jumboke karo bayaranmu. Iya. Aku aduh dadi blasmi mati. Wis ngene wae. Bondo donya kae lamun to ning kene mesti ora ana sing aruan. Golek neh. Tim buka mati iki ya. Ditumpuk. Ayo Pak. Oh, jebul wong sakmono akeh man. Mlebu ana ing sakjeroning guwa. Yen ra salah, yen ra kleru, aku mang weruh. Wong-wong do mlebu ning guwa, nggawa adah rupane abang. Aku kok penasaran. Isine apa ya? Kok isine nang pempes ah? Ning kiraku ya ora. Tinimbang aku penasaran jajal. Aku tak mlebu ning guwa, tak ndelok barang iku mau. Apa isine?
Ning carane buka mang piye, Cak? Mang ketoke ana kodene barang. Kodene mang pira ya? Iso buka, iso nutup. 008 apa pira, Mang Cak? Iku lah nomere saras. 1 3 tan mongko metune 63 ini malah teko togel 1 3 1 ya eling aku guane mang apa jenenge eling gua sing sam buka 1 3 1 Mbok menawa iki wis dadi rezekiku nyatane bareng aku muni 1 3 1 gua terus buka mumpung guane buka jajal barang kuwi mau tak tilikane apa jan kleru jebul barang iki mau isine barang berharga ketoke yen ra salah iki perhiasan aku kok penasaran nah iki ketoke ra perhiasan iki nggone ledek-ledek aja masa perhiasan ngene ning ora apa-apa wis iki tanggep ae perhiasan wah sakmene akeh aku dadi wong sugih Dek bakale uripmu kepenak Dek sadurunge aku bali gua bakal tak tutup gua sisam 1 3 1 nutup awak dadi wong kodang bengi iki gua gak iso tak buka tak tutup lah ora iso piye pinggire ana wong loro oh acan kenoprak iki lho kok jarak
Iki Mas, engko nek wis entuk duit umbru-umbru, tukokno kerupuk entuk sak kecamatan. Mangan kowe. Iki Mas tenan? Mas, Iki Mas. nek ora percaya, Iya, Mas. iki apa kok iso? Nek iki ora Mas, Apa? mus. Sing ngene iki lho, Mas. Iki Mas, Dik. Buka nek ora percaya. Iya. Mulya uripem. Iki Mas. Lho iki Mas tenan nek Mas apa? Ah iya. Mas kira ya wujute kalau bilang wah, iki cokrane dalan. Iki perhiasane wong sugih-sugih. Lho piye? Iki apa iki? Wis sakit Mas ora wis kok iso. Kowe ora usah rekoso saiki. Lho sik. Lho ngene aku kon muni Mas ajaran kok bento. Ya banget. Ijane lakon apa? Lah aku semua iki sing metu aku terus. Wis pokoke lakone iki yo ngrekasake dagelan iku. Sing deleng ana bosen batine. Lho ora ono semua sing metu kok wong elek ae. Ya ora apa-apa wong nuruti pamundutane Bos Marjan kok. Lah ya, iki tak-takake kocake Mas. Mas batangan. Nah iki kocake bilang rantai. Rantai Mas. Lah nek iki aku Mas ora percaya rasane dalan iki. Wong edan nek Lah Mas. ya wis ya percaya. Larang dibuang. Ya iya bener tenan. Wis saiki ayo mulih ning omah. Omaham sing arep ambruk iku ndang tukokno material. Ayo dibangun tingkat kaya daleme Bos Marjan. Iya perkara bangun gampang. Mas iki didol sik anane pirang gram ngono lho. Lah iya nek ngono ditimbang sik. Timbang apa? Nggo untung gak kena. Wong timbang nggo apa? Aja ngono ah, Mas. Jenenge timbang yo nganggo timbangan. Nek timbangane sapa? Aku ora duwe. Jajal nyilah-nyilah tangga sik kono lho. Engko dijoli nek perlu ijoli sing anyar. Aku nek dene tangga mok. Aku ndek iki ngoro boten ape nyewa dhek 5.000. Ora disilahi malah biaran yang ndolem ora kudu aku. Titeni wonge engko nek wis entuk duit akeh pameri. Lambene tapuki dhuwit yo. Tapuk dhuwit nek perlu, tuku nek perlu cangkeme. Iki terus piye kira timbangan sapa? Golek timbangan. Sik, tak golekno timbangan. Ya ya. Aja bosen ya, Bu. Ndelok aku terus lakone sewengi aku ngantek bar kok. Aku dhewe kesel kok. Aku ora ape ngombe lho dicelok dolane. Udah metu. Aku kok ape tak copot ape nguyuh ora oleh. Iki ape metune kok nguyah-nguyah diamonne. Iki ana wong bingung golek timbangan kok malah ngrembug nguyah. Pegel aku rek. Wis sewengi kok metu. Ngene lho Dik nguyah, kok Dik nguyah. Gatrek lambe iki Aja kok. ngono. Ngene lho Mas. Mas ambek maceme piye yo? Ora. Lah saiki Bakale dadi wong sugih. biyen nek awak dhewe melarat, Ya tak Kang, Dik. kang karo Dik. Nah saiki gandeng awak dhewe calone wong sugih. Aku ngundang sampean apa? Kowe nek ngundang aku, apa ya pantese? Bos. Bos, Ya. Bos ucap babah. ucap babak piye? Jenengku ora ucap babak, Ali Baba. Ah nek kowe ngundang aku, Bos, ada apa istriku bis? Jadi bos Aja bis. bisa. Apa? Mami. Oke, Mami. Mami sapa? Mami Sutiem ta sapa jenenge? Mami Rohayati. Mami Rohayati. Nah, ngene Mami, Piye, Papi? Bos. aku ora sanggup Sampe golek. aku ning melarat yo. Bareng ape dadi wong sugih celok Gus Papi. Aku ora sanggup golek timbangan. Nah terus Kowe kenalan gak akeh ya? Nyilah timbangan kono.